Yo. Kowe buka warung apa Mas iki, Mas? Iki gak warung iki. Lah sak kira koyo warung atau koyo kafe iki. Dapur komplit, dapur bersih iki jenenge. Oh. Iki jenenge kitchen set lho Kitchen sing set model sing anyar saiki iki lho. Modern kata. Modern. Lah mending iki ACP, Mas. Iki ACP pitune. ACP iki ACP. Lah dinding iki apa kuwi dinding? Dinding iki keramik. Asli keramik iki. Iya, kene iki nggih kocahan, bar kocahan kok didelek kene. Lah, tak bonus sih keran karo pembuangan air. Sat iki ya. Yo, wis ning troline barang iki. Nggon masak iso apa ora? Iki nggon masake ya Oh, ning kene iki. Dua tungku wis tak kei bolongan kaya ngene iki lho. Yo, komplit iki. Lah regane iki larang apa ora ngene iki? Regane iki 3.900.000 full ACP ya. Heeh. 3.900.000 gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogjakarta. Jadi cara pesene nang ndi? Cara pesene ning bio profil ning nomor bawah langsung dikring-kring ae. Langsung nang kono bio profil ya. Dapur bersih, Minimalis. minimalis.